ana satriya bagus ning alas. Waduh, wadak-wadak. Waduh, ha ha ha. Sapa jeneng? Woi, ha ha ha. Woi, mah nantang woi. Yo, tala tadi ha ha ha. Waduh. Ayo, halo babu. Ya, woi, yo, ojo indo. Waduh, buyer. Gara-gara aku mau biasar mau ya madang. Woi, ha ha ha. Ora popo. Woi, ha ha ha. Tangane antuk tenan sera sepiro ayane. Woi, ha ha ha. Waduh. Karo aku ya meh padha. Woi, ha ha ha. Wadak. Waduh. Aduh, ojo indo. Woi. Waduh, buyer antep tenan tangane. Midak gepeng ra kapok wae we. Jian waduh. Aduh, antep raga nyo toso. Aduh. Halo, babu. Ayo, ojo indo. Woi. Waduh, mantep tenan. Waduh, buyer-yeran aku mau. Waduh, antep raja mah. Waduh, ning rapopo. Ora popo. Halo, woi. Bagus tenan. Kaya aku. Aduh, ojo indo. Waduh, mantep tenan. Antem jian endane tangane le antep banget. Waduh. Wadak ning rapopo. Halo babu. Wih, bagus tenan kaya aku. Ayo, ojo indo. Waduh, aduh. Aku diantem meneh. Mantep tenan, raja mah. Wih, ning rapopo. Tak tokne adika setenu. Kowe tak suduk kaya sate. Ojo indo. Ayo, ojo indo. Pisan iki. Waduh. Woi. Ojo indo. Waduh. Waduh, lah kok malah bengkong iki. Waduh, iki masuk kok pandian ngendi tak pandine sik. Dua. Woi, ha. Tak sae sike. Bisa sike mek landhep. Woi, ojo indo. Woi. Ojo indo. Woi. Waduh, woi, aduh, kepiye iki? Kepiye waduh. Wah, kakak mati aku bubar. Nanti sampai lihat. Halo, darahku capek mau wis bablas sampurna. Iki ana satriya bagus iki. Kok minggir-minggir rayane sajae Santiaki iki. Woi, Ayo. Karadeni. Wah, lupa bu. Wah. Setiaki. Waduh, Setiaki. Ayo, ojo indo. Waduh.
Hei, ya. Halo, halo. Arep joto nyo joto so. Ayo joto so nyo joto. Waduh, bujur ada. Mantep tenan tangane. Aduh, setiaki. Mantep tenan tangane. Aduh, ayo. Ayo Setiaki, ojo Indo, Setiaki ayo pancen wani meneh ayo. Tak tenani ya remen, ayo. Waduh, kempiling meneh siraku, waduh. Buyer tenan. Buyer tak tuwake budret monggo. Waduh, Setiaki. Masih ada satu bapak lagi kayaknya.
wis ono sing dadi. Mangkono Raden Setijo mangsa karang Raden Gatotkaca rebatan Wahyu Senopati Kocapi Undingkan Daya Sekti Mahambara ingkang jujur tumindakipun kekagungan Wahyu Senopati Lagi mangan bisa. Setijo boten saged kanggenan Wahyu awit piyambakipun angkara murka Wahyu Senopati ingkang krasan wonten ing salah setunggaling satriya ingkang digdaya ingkang jujur ingkang sae tumindaki tentu kemawon krasan Wahyu Senopati Panggung ra ketok.
Raden Anomanyo Sanggana Anomanyo Mayangkara Riwanda Seta peperangan mangsa kalian dosa muka. Kamu Anoman, ayo tok dayamu, aku bakal mundur. Rima Oh, ya mau teman. ceritane wayang Jawi ing kerajaan Patiraja Ratu Kutara ana raja gawe geger nyong Dewi Sinta Anoman kanca tumandan ceritane wayang Ramayana ing praja Ngalangkatiraja Ratu Kuntara ana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kethek putih sowan taman Sinta tiga mulih konangan Indrajit lan Patih si Anoman ora wedi ngetih elakae ngalangkati opong tokong bilong ya aom padha batin temlong praja gedhe kopong dadi areng dosa muka kari kereng-kereng Pikiran maju sithik kamu ayo Anoman Dalanan apa jangan kae lho. ketok lo kabeh dayamu ribut ing kanca ati aku ora bakal mundur mangkono kocap kacarita Sang Prabu Dasamuka yo kenging Adi Mundri ketaman Adi Mundri saking ngarsakun Raden Anoman duka yaya sinipi Hari iki si ono ne. Bareng asar si ono meneh. Hoi,
pasti mudok tua. Pancen dik doyor anoman ora kena